Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajmain. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahman, amin ya rabbal alamin. Satuhu engkang kaula takzimi, kaula bekteni para alim, para ulama habaib engkang kita takzimaken dera Habib Abdillah langgung-langgung sahibul hajah panjenenganipun pujo dalai Ibu Endang langgung-langgung ikan dipun khitanaken Jackson F. Tiago Jackson Mahdan Angil gak iso aku aku ngerti kulawi Jackson F. Tiago Polateh Persipura Jayapura Jackson Mahdan Ranung Cahyo ingkang sampun khitan kula niku mikir ngene wae Bu Dora Habib Abdillah tadi malam kan kita sama-sama teng Gebangan pura dadi aneh kok aneh aku melu-melu basane udah aneh basa Arab mesti jenenge gak uplong kare Habib Ali Asyghaf Habib Hamid Ba'akil Semarang Habib Muhammad bin Ali Asyghaf Gebangan Habib Bakir Al Khirit Habib Haneman Habib apa? Anoman, Anoman Haneman, Anoman Afwan Bib ya, Afwan Bib Afwan ya Barokah kula mau mirsani lho, cah cilik-cilik dek jejer-jejer kon salaman alah hatimu aku paham paham aku atan ya mbak Ampun bila anak manusia langsung beda tapi besok lawatan aku diang dute langsung kayak ketoro aliran putih kalau aliran ayo ngenyak wantem wantem Bu ya Allah, niki dek semen niki lho Pak. Niki mau kacang tak yontek. Dek mau jenengan ngene-ngene. Karepe lho apa? Nek emboh ape. Karepe ngene dek emboh ngene. Apabila anak manusia kagem putra ingkang dipun khitanaken telah pergi ke alam baka sakit syukur nek tarau ayo terus no putus sudah semua amalnya kecuali hanya tiga perkara yang pertama sedekah jariah hubran nomor loro sangoni orang gue duit malah utang sakit yang pertama sedekah jariah keduanya ilmu yang berguna berguna untuk sesamanya yang ketiga doa anak yang soleh yang kan dapat meringankan dosa apabila anak manusia telah pergi ke alam baka putus sudah semua amalnya kecuali hanya tiga perkara yang pertama sedekah jariah keduanya ilmu yang berguna berguna untuk sesamanya yang ketiga
ceria. Juga bila engkau punya ilmu, coba amalkan sesamanya. Didiklah anakmu dengan ilmu agama, supaya menjadi putra-putri yang saleh. Itulah semua amal yang terpuji, yang pahalanya tiada henti. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Leren-leren. Wis kesel leren-leren. Ocek-ocek ta pun leren-leren. Leren-leren. Sok tak ngaji sithik stilu. Suarane entek, Mbak. Biasane kula ngeten swara balik nek metu di Samsung balik biasane kula. Ora-ora. Swinda. Iki tak kuandakno separak-parak Kang Mas Yai. Pak Gede. LC sing konggone cumpleng. Kok malah pengalaman. Mang Dek Habibe ora mbok jak omong nek aku nek mbok omong iku. Urung bar lek ngomong. LC, ngerti LC jenengan? Apa LC? Balane. Sing apik iku jenengan, sing kono sing elek ngono ah. Iya, ra poso uni-unim lah. Wong kono ora tau ngelek-ngelek jenengan nek jenengan aran nyelek kono iki lho. Sing apik, sing elek mbok, sing elek wonge apa kelakuane? Dadek wonge sing mbok salahno. Ngotnon sewu, kula penjagang mawon. Banyak orang menyalahkan di sana. Eleng. 4 bulan yang lalu di sana mau ditutup, Kang Mas Yai. Wong sing paling akon buka dak aku. Tutup, tutup tuh. Buka, buka kula ngoten. Lho, kiai tenan beda karo kiai-kiai nana, Bro. Beda. Sing kiai-kiai nek kaya Roni ngomongnya ya tutup, tutup. Kene ne tutup. Mung tak jilewak, tak jak lewat bengi. Apa ya iku ya? Iki lho. Alah, setrume tetep 220. Nuwun sewu. Kula badhe ngaji kang kene ngawen nampa dukuh duwet. Dukuh duwet. Dalam rangka tasyakuran pembangunan masjid. Tak kuandak separak-parak ini. Ben jenengan ngerti. Ini kukulah ngebel jenenge germo. Tak doi ngone deh. Jenengan nak ke pasar. Kau ngone puskesmas todanan. Ngulon. Nek awan ini orang bengi. Ngulon. Pol ujung kiri jalan. Tek-tekan. Ono karaoke tulisannya. Adela. Kiri jalan loh. Iku sing duwe Arifin. Germone germo jenenge Arifin. Ana hukum fikih wong alim haram cedak-cedak wong fasik. Wong pinter ora kena cedak-cedak wong ahli maksiat. Ngoten nggih. Gimana orang yang ahli maksiat pengen dadi apik nek rambut cedaki? Iya kowe. Ngono kowe mbok pikir arek. Iya kowe. Non sewu. Nek kula ngaji nek teori nek ra gatuk, praktekke wae. Suatu saat ini kemudian kula niku langsung teng mriku ngebel. Ya ana apa, Bu? Ya tak adohno. Suwak ora tutup. Ngono kowe tak perkirakno. Ngono Habibe mane rambut paido, rambut paido terus ngene apa? Madhep rono aku. Halo, Bolo. Oh, Bolo ku. Eh, cilik-cilik lah. Iki mang tanggane. Mbok ku pujo mbok piye kok ora do songkokan kabeh are. Ki mang anake sapa lele? Dek ana jin linggih kursi. Bro. Iku nek kursine ambles. Ya Allah Gusti, weteng nek iso bedel iku piye? Ya Allah. Wong e lemu apik jeroane abang. Alah ya Allah. Ambles buatan kursi ini kan? Buatan? Ya orang apa-apa ambles cucu katanya coklat bloko itu enggak. Tuan saya budi. Kulon telepon Arifin bawa Kang Mas Yai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas Arifin, aku arep dolan. Wah, sepurane iki. Mripatku je burem. Paham ngartine mripat burem? Napa? Lah, mripat burem receh ngantuk. Berarti jenengan ngarani kiai matane ngantuk. Apik eh nggih malah.
senangnya aduk. Wong ana kaget nek sirahe dicekeli. Nuwun sewu. Mripat burem iku artine dalam keadaan ijeh mendem kok ngantuk. Nek apik berarti gak mudeng jenengan arek. Berarti jenengan nek bojo nem pas mendem ngono ngomongane, mripatem burem ya, Pak. Ngono berarti kan halus nek daripada mripatem ya ngantuk-ngantuk nih tak wantem iku. Nuwun sewu. Kula ngebel Kang Arif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Arif, aku arep dolan. Jenengan teng pundi? Kula taksih teng ngene lokalisasi. Setengah kali dulu. Kula ngejak anak ketua geng anak jalanan Mbah Gareng, Gua Cerawang. Kang Arif, niku kula mlebet teng lokalisasi. Ruangane, Mbak, 2 meter, musuh 4 meter. 2 meter musuh. Apa-apa get-geti wong aku kaget. Njeh. Kowe ku get-geti kok. Tak iso weh. Nek sing muni kae ya pancem. Wis wae dongani bareng-bareng. Nun saya budhe. Wis ku jaga kalih kula. Mau sesuk ketoprakan adek. Ya ya. Mulane Joko Tingkir ya Mas Garebet. Putra Ki Ageng Kebo. Lambine. Oh Joko Tingkir arane Kebo Marcoet. Apik. Wis tanggane iku pokoke. Aja kok tinggir arane Kebo Marcoet. Sesuk nek kepethuk ketoprake tak kon nyanato tenan niku. Bener nek Joko Tingkir iku anake Kebo. Ya kelompok kene bloko iki mangan ya. Aja gatekne Bu ya. Lah kene ae. Moh aku. Lah wong wedok dek. Lho malah geger dhewe iki apa? Kemudian kula sampai teng lokalisasi Kang Mas. 2 meter musuh 4 meter. Anten Kang Gareng, ketua geng anak jalanan Gua Cerawang, Arifin sing duwe karaoke, kula ngarep kula ana jenenge Mbak Risma. Pakaiane semene. Semene ya saestu semene ngenek ne mulu sira karo-karuan. Padhekno wong kepung bacin. Ketiga sikilan lu sikile cemu coklat iya pripun kondang berarti wong kene iku nek wektu kulite coklat nek kon ngedos kondang mangkat prut dikon maca prut heeh upamene ditinggal yo lho iki anake sapa iki kuat. Eh, aku ini kan membaca ngaji, membaca jagongan yang malah membaca itu. Masih, aku kata ini ya. Seperti ini, baik. Nuhun sewu. Teng beriku Mbak Risma singatan, kula ewa kali Kang Mas Gareng ngaripin, takon lunga kok. Lunga. Teng ruangan, kula nggo kaos kali sarung tanpa osong kok. Ngunukku Mbak, Mbak Risma nih, linggih kan kursi. Ngini kini, linggih ngini. Langsung katok sinceng, dingenek no. Oke, aku mudeng cah cilik deh, hahaha. Nuwun sewu yai, niku seketika dingeten nggih, diplereno. Kemudian kula disogati rokok PC. Ngerti rokok PC? Apa? Ora iso. PC, esi lho, esi. Rokok iku ana mentole, nek dipenek iku ngeten lho. Ana mentole. Rokok iku ana ngonoe. Cah cilik arek tangi wengi-wengi. Le, pripun? Wong kaget malah pin joget ngono arek. Lho pokoke ambiyanku apik-apik. Heeh, apik lho. Lho iku mang anake sapa nek timbal-timbalan iku mang? Putu. Kok sik aku tak ngono mbok warai terus aku iku lho. Nuwun sewu, diweki rokok PC, EC niku kemudian disogati minuman aqua merek Limineral. Niku kula tang letaken Mbak Risma niku ya. Mbak, jenengan tek mbok ngisor-ngisor kenapa? Isin aku ayu ana jenengan kok ngene lho wong sing arani mbok arani kelakuane elek ngendikan isin kok orang yang kata jenengan itu kelakuannya jelek masih memiliki rasa malu lho kok tanglet mbak jenengan kerja teng ngene jambunan cupleng nembe napa dangu jujur nembe 2 tahun nembe 2 tahun. Bakda ngeten kula wangsul yai tanggal 11 bulan Februari
Mbak Risma jam 1 malam itu telepon kali kula. Jam 1 bengi. Kok seneng aku itu. Ngosek kok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bah, sepurane ganggu, Bah. Kula sakniki pun mboten kerja teng kene. CI mboten kerja malih teng kene jambunan lho. Bak dengat, lah terus pripun? Alhamdulillah, Bah. Iso muni alhamdulillah. Sakniki kula pun medal saking mriku. Sakniki kula pindah teng kene pasar botok sapi winong. Ya tak doi jenengan. Kosek kok. Kok malah tak doi. Teng kene pintu gerbang sing lor pisan. Dodol kopi. Cekak awas bak do ngaji keng kene sapa Kang Koro niku kemarin itu. Nek teng Koro, teng Koro. Niku digawani kerdus iki kok. Digawani kerdus mampir teng mriku. Tanglet Mbak Risma. Lho jenengan nek iso pindah malah nong winong karo nong gone jambunan, apakah untuk duit luweh akeh di sini? Mbak Risma ngendikan, sepurane iki. Nek nong jambunan suwengi kula iki. Kula 500.000 untuk 500.000. Lah nek teng kene pasar sapi winong 100.000 iki, 150 bumbuan mulai jam 2 awan nganti jam 12 bengi. Lho. Nek ngono lancar teng kene jambunan. Lancar mriko iki. Lah nek pindah nang kono. Kula kerja teng kene pun pasar winong, pasar sapi niku kula nyaman iki. Lho, pakeane Mbak Risma semene wis. Sak isore dengkul. Lengan panjang, mboten pakai kudung, yo lato-latone jeketoro. Paham aja dengan? Nah, cah cilik kan tak reti. Lato-latone jeketoro. Kulo nyaman ki. Kalau saya kerja di sana, saya zino. Aku nek kerja nok kene ki, sithik lah ning halal. Iki manganake sapa? Wis ora sarungan, kulite ireng, ora songkoan. Kelas pinten cah gandeng? Wah, kelas sekawan. Apik berarti, pinter. Lho, sesuk rasa sekolah. Ana ketoprak are. Lho, bocah tek ora sekolah, ngerti nek matematika angel, ora gelem garap. Iku cah pinter bocah bodoh? Cah bodoh. Lho, boke tek muni pinter iki tek bodoh iki mesti piye? Bodoh nggih. Nek 1 × 9 berapa? Pinter. 2 × 9 9. Pinten? 9. Lho dibantah neh. Nek 3 × 9 27. 9. Lho malah salah neh. 1 × 9 9. 2 × 9. Oh, pinter kabeh wis. Mboke mumet. Boe mumet. Lek nyekolah no maksud bentuk yang ini iki. 2 × 9 itu 18. Angkanya walulah 1 dengan 8. 1 × 8 berapa? 9. Iya. 3 × 9 27. Angkanya 2 × 7 berapa? Nah iya 9. Boe bingung kabeh lah nek ngono. Non sewu. Kemudian Mbak Risma ini ibu niku per hari ini nderek thariqah sadiliyah. Nih. Orang yang jenengan sangkakan kelakuane eli, lu niku nalikane dapat hidayah, niku dek gelem melu thariqah. Makane ojo gempang ngelek-ngelek wong. Nuwun sewu, iki lho sing diputu. Iki Mas apa sing cilik iki jenenge? Mas David. Mas David duwe bapak jenenge? Wawan, duwe ibu jenenge? Siti Khairiyah. Nuwun sewu. Wong wedok lho, wong wedok nok kene. Mbut gawe sedina suwengi lah lho. Ora bakal ana ketoke nang mripate wong lanang. Yo apa ora? Balaku, Pak. Ayo kowe. Wong wedok lho, kompak tenan. Wong wedok mbut gawe rino wengi ora ana ketoke nang gone mripate wong. Tenan. Nanten wis jajal. Mas David lho, David. David iku lagi dimong karo mbok. Eh? Alah bahasanmu wong Jawa nek David. David. Davi. Ayo. Bantah terus. Nuwun sewu, cah ganteng iki
Boe iku sedina ya lagi ngepel, lagi umbah-umbah, sing lanang lagi teko sapa jenenge Wawan. Lagi Wawan kok ngene Tegal teng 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 teng. Roh sing wedok sapa jenenge Mang? Koiria. Eh apik, Nduk. Wong lanang lagi mulai-mulai dek, nong meja dek ora ana panganan. Malah enak-enak nonton TV. Apik kelakuane aja. Weh, sing Siti Koiria langsung ngene. Apik, Mas, aku dek mbok nenen. Kowe gak roh mbasakno wong wedok. Aku esok-esok tangi turu lho wis ngumbah popok. Ngono kok wis mbok kan ngepel. Wis momong anak em. Katok em lho nek ora tak kumbah, sing ngumbahno sapa? Ngono dek wong lanang jeh maido jeh rino wong ni maido terus. Apik kowe jane. Iki lho anak em mong. Anake cilik lho kon ngomong Wawan. Le, sing Mbak Siti Khairiyah terusan masak gue sayur. Iku nangis Wawan nek iso ngenengno anake kentuk. Ile dah sili. Anake lanang nangis. Sing Mbak Siti Khairiyah lagi seng seng. Dek rondo aku ngomong wedok iki senen iki terus. Pe aku aduh Pak aku karo mbokku. Tenan iki. Nggih terus sing lanang Wawan. Dek anake miku lho nangis. Tunggu. Seketika nek sing sirit sing wedok. Ngono dak meneng no. Mas dino mbok senen. Senen iki terus adek. Weh. Masya Allah, mbok ngono iki lho, Mbak Siti Khairiyah ra mentolo. Ning sing lanang ora iso ngenengno anake nek wong wedok. Wong wedok kentung. Wong wedok iku ngenengno bocah pinter, angger buka sret. Bayi cekel, sret, tempelno, sret. Meneng. Jake Wawan anon bojone, buka sret. Bayi cekel, sret, tempelno, sret. Bayi nem nek ra mati no wan. Makanipun wong wedok iku mbok-mbok gawe kaya ngapa mawon, ora ana ketoke are. Ya Bu ya. Lho aku ndak roh nek wong kene iku. Dua minggu ngaji tengene Blaru, Pati. Sak lor perempatan Blaru kanan jalan ana masjid ngisor ringin. Naminipun Ki Ageng Panunggulan, mboten Panunggalan. Ki Ageng Panunggulan Blaru niku. Niku ana wong Hin, ana wong Konghucu, Nasrani, Muhammadiyah, ya ana wong NU Yasinan Bu tahlilan. Lu wong kutho melu tahlilan, ya Allah, tangane gelange pirang-pirang. Wong kutho padakno wong Kedung bacin. Lu wong wedok tek ora ana sing malah nganggo karet iku piye. Ya Allah, ya Allah. Pripun? Nggo ngendhel rambut. Nuwun sewu Ibu. Nek jenengan duwe mas tek rambut nggo ati-ati. Ora tak nyek tak pasno. Mau tak nyek tak pasno pokoke. Ngesek rungokno. Bu jenengan wong wedok ndek mas tek rambut nggo titenono. Nalikane wong wedok tek ana selawatan kira-kira lu wong wedok nek ditinggal mati sing lanang iku ketok aja mending kuat ngingoni anak em ning nek nalikane diwalik sing wedok mati dhisik dino malam Jumat ahli kubur tilik tek pengalaman ya tak ada iku terusan ana lho iku sono turah ya Bu kangge kula niku. Gorene lah. Sadae tapi ya. Ora sida iki lho. Kabeh. Ayo. Roni njaluk ora Ron? Ayo Rian. Iki njaluk ora Ron? Omah aku ngekeki. Lho. Pak Habib iku Pak sapa le? Bismillahirrahmanirrahim la yaduru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama wa huwa sami'ul alim fir ruhi al habib Abdullah Boro ya Allah. Monggo barokah. Nuh saya utuk nganti lali aku. Lha iki mang piye to de. Waduh. Lho sing tulisane gendeng iku aku are. Malah nyetrum rono mbok pujo. Alam mbok ngose tak ngerasa. Dino malam Jumat ahli kubur tilik.
Kosek bu, kulon niku sakit kok bu. Nek kanti kok jenengan nek sedo, boten ngalop. Umpama nek kok nganti wong wedok nek sedo dhisik, niku nelongso bu. Iya, jenengan nek sedo dhisik, mat mulai nang omah. Ruwe jenengan lagi tok ngarep lawang. Nuwun sewu, kira-kira bojom eling jenengan apa ora? Pripun? Ngene lho, ngene lho. Upamane jenengan nek ninggal dhisik, kira-kira bojone jenengan rabi neh mboten? Lah yo tak gelangem tak rambungku. Orang duwe banget lah yo jenengan niku. Jenengan tutuk lawang, ruwe tutuk lawang, jenengan roh bapak empat. Aku mulai pak, aku tolong wacak no yasin nah pak. Pak ane, pak ane. Bojo mes karo mbok enom. Gelangem sing rambok engko wis dienom mbok. Iduh. Langsung bojo Dek Dinda. Gelang ini adalah peninggalan istri saya dulu. Karena dia enggak mau kepake, ini aku pancapkan ke badan tanganem minangka relung hatiku nang gone tanganem ya Dinda ya. Aja gatekno bojoku. Alah, jenengan mulai tutuk ngarep lawang. Aduh. Pak ane kowe tek mentono ngono le pak ane. Gelange ku mbiyen leh ku mocok ngundhuh jagung tek yo mbok enowo. Makane sing iso mbok anti-anti niku anak. Anak iki lho. Tulung anak-anak iki sing bakale iku sing mbok cagerno ora kok. Nah, mulane anak nek mbok pondokno sip. Pondokno lah. Lu wong anak, anak tek loro, mbok pondokno kabeh. Sing lanang malah seneng. Njo, lu wong lanang omah-omah Mbak Yu. Jenengan lho omah-omah, anak em tek mbok pondokno, bojom senenge ra karwan. Kenapa nek seneng? Orang ganggu nang omah. Lho heeh ta? Lah, mondokno anak iku gumantung ibune. Mondokno anak gumantung ibune, tidak gumantung bapake. Ibune, lho ibune tek atine, Pak. Ini gimana anak tek mbok pondokno nang gone Malangan. Nang gone Sukapuluan. Ngene iki, Adik. Adik Jackson ngono ku nek mahrib apa, Pak? Ngono ku biasane mangan mie ayam. Mangan bakso. Ngono ku piye ya, Pak? Lho. Nek Bu Pujo tek ra mentolo, langsung tek ini kan, aku pokoknya pengen roh anakku pokoknya, aku pengen dilihat anakku. Langsung tek, anak emra kerasan le mondo, gak kerasan. Setiap jenengan wong wedok kok mbatin anak em kanti nelongso ngenes grantes sing nang pondok, anak em gak kerasan. Ning nalikane wong wedok yo tetep dipikir toh Mbak Yunje. Neng leng mikir iku ora apa-apa. Anakku nang pondok ora apa-apa malah iso gawe neh tak cepet tak randane. Ngosek kok alah-alah neh iku apa? Niku masyaallah anak sing cilik dak yo aman niku langsung nek. Bu bojo, Pak ane ana apa? Kowe iku gak mikir. Jackson ngono. Cilik nek pondok no. Kowe iku ora ngerti perasaane wong wedok. Tak rewangi nganti merantau nang luar negeri malah ngono. Langsung. Lah piye karepmu, Dik? Aku pengen roh adik Jackson. Lah kowe tak pondokno. Yo sesuk Dik. Mono nek sesuk, yo saiki. Langsung kok ayo de tilik, jak tilik nang saka puluhan. Tek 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 ngene Yarib. Assalamualaikum. Salam. Badhe kepanggih sinten, Bu? Kene kepethuk anakku Jackson, Mak Yai. Omahe ngendi? Kedung. Ngendi? Wis reti. Ngopo warai terus kuwi. Wong ngedong bancen dibel kepada Ananda Jackson Mahdi Cahya diharap keluar menemui ibunya. Tek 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 wih boer kodor. Tek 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 rohanae ini gue ibu Jackson rohanae dek loh anakku dek kurung nomang diwe imangan nopo ora. Wah cedak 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 adik adik mondok teng mriki kerasan
adik mak emek gak enak, adik pengen mantuk. Lewong anak kok malah ditawari mantuk, mantuk yo balik. Barengan cedak Jason di los-los boe, mulai ke luar negeri ramen tau di los-los tumo. Barengan roh mersani anaknya sukune gudiken, kacau malah langsung boe dek ibune Mas Jackson nek matur. Aku sebenarnya mondok no anak iku ya ikhlas. Ning ngunuku kok esok ngunuku Jackson jam 7 mangkat sekolah. Biasanya nek ngomah ngunuku molor iki. Ngunuku beduk ngaji meneh. Wayah asar ngaji meneh. Maghrib ngunuku wayah mangan malah ngaji meneh. Isak ngunuku digugah salat nek. Aku sakake kok pakane. Nek anakku nek kagak nyelmu nek edan piye iku kok malah. Sing edan iku ora anake, mboke sing edan sik. Masya Allah, nek pengen bahagia no anak, kudu mentolo pak. Tolong mondok no anak, aja mbok tiliin bendino. Enyang mondok no niku mahal, ambil nyekolah no, larang. Sak jaluk turuti, sing penting mondok niku kerasan. Aja mikir pinter dhisik. Ya bu ya, balaku. Kerasan dhisik selama anak jenengan kerasan nikmat tuh cah cilik-cilik pondok nong udah kepenak era karuan jangan tinggir ya mas garaben putra ki ageng kebo ngono cek mentolo muni neh ku piye ngene lho bu alah bugangetan wong kene le aku sampe dik mangare. Lu kok malah dijak jagongan dhewe iki piye? Apa nuroso Mbak Yu iki mang lho. Mbak Yu, nek jenengan muni Joko Marcowet, iku kleru. Joko Marcowet iku malah mbok arani Kebo Marcowet. Sesuk iku dak ketoprak takokno. Sing bener iku Joko Marcowet, anake Ki Ageng Panimpi, Nyi Ageng Panimpi. Ngono lho. Barengan wis gedhe lahiran bocah iku dijenakno Joko Marcowet. Rejaning jaman Joko Marcowet dipondhokno Ki Ageng Singgih. Barengan dipondhokno domok nang pertapan, Joko Marcowet iku dadi sekti mondro. Wis reti warai teruslah aku. Diwarai ae iku. Sekti mondro guna dumadaan kon topo barengan topo duwe senjata nonggone sirah naminipun wesi kuning. Wesi kuning disinggah nonggone bun-bunan. Makanipun bocah cili nalikane loro iku akeh sawanen, sawanipun didomok nonggone nah bun-bunan. Kandane sapa? Bae kandane dengan disesok darah bar bae terus ngomong dek kandane bae blok. Seragatok. Iku sekolah kok malah nok kene ae iku piye? Iku rame. Kang, awak amtek kuru iku piye? Jajal lho Kang jenengan kumpul karo dulurku jin siji mau kan? Cang gandeng iku kancane mbok kempet ngene dak bar iku. Nuwun sewu de. Joko Marcowet didomokke Ageng Singgih saya gedhe dumadaan ana wong wedok ayu putune Ki Ageng Singgih dinikahno naminipun Dewi Kelana Sasih. Alon-alon gak tok cepet. Kelana Sasih. Dewi Kelana Sasih. Baleni weh. Wedok. Buangetan. Akibate dinikahno Joko Marcowet karo Dewi Kelana Sasih ngandut siponang jabang bayi. Nalikane ngandut siponang jabang bayi, Joko Marcowet niki topo dalam pertapaanipun cara mondoke niku untuk wangsit Joko Marcowet, seliramu ora bakal ana wong sing iso mateni kecuali anak keturunan nem Dewi. Itu nak anem deh.
ngene iki Habib Abdillah ngono muni dak kena nek aku ngono nek rawani lho. Wah, gondrong. Habib Abdillah itu Jepara murni, tapi Masya Allah banyak habaib di sana datang ke Pandi karena emang yang paling menghargai durian-durian itu pantai utara. Tenggenipun Pantura ini semua ya. Kalau daerah selatan yang paling dihargai emang tenggen Pantura. Habaib manapun datang ke sini. Makanya pun ono habaib margane pun kata ono Al-Khirit, ono Haneman. Hati-hati lho nggih. Azgaf, ono Ba'akil, ono Basyura kata-kata. Makanya pun sing paling jarang tenggene Kedung Bacin margane pun Haneman. Haneman ora Noman, Haneman. Al-Khirit ada. Cekaos barengan seperti itu Joko Marcuet duwe pembantu kalih Angkah Buto Rengkah Wuto. Niki diperintah dengan Joko Marcuet kon mateni bojone. Dewi Kelonosa sih digowo tenggene alas kon mateni anak buahe Joko Marcuet. Lu wong wedok hamil pitung wulan ana wong lanang kon mateni ora mentol. Cekak aos rekmani pun dipotong sidik, bajune dibasahi nganggo darah sidik. Dewi Kelonosa sih diaturaken dumateng Ki Ageng Singgih. Angkah Wuto Rengkah Wuto matur dumateng Joko Marcuet, Tuan Raja garwane jenengan sampun kula pejahi. Cekak aos Joko Marcuet dadi sekti Mandraguna pengin brontak nang kadipaten nang gone kerajaan Majapahit sing dipimpin Dewi Kencana Wungu. Ben ngerti? Ben jawaben ben salah neh, angger salah neh diteni Mbak Yuku iku. Masya Allah, badhe ngoten Dewi Kelonosa sih punika nglairaken sipunang jabang bayi dijenakno Joko Umbah. Joko Marcuet semakin gelodro, pengen berontak, Dewi Kencana Wungu gawe sayemboro. Sopo sing iso mateni Joko Marcuet bakale diweni tanah sisi etan wewengkon Jawa Timur. Cekak aos Joko Umbaran saya gede matur karo ibune. Ibu, apa cah ganteng? Kulo tak nderek sayemboro nggih, Bu. Sayemboro napa cah ganteng? Nggih niku pengin perang tanding sapa sing iso mateni Joko Marcuet bakale entuk tanah. Kaget atine niku. Iku lho sing ibune kaget. Ibune Joko Umbaran kaget, jalaran ngerti nek sing arep diperangi adalah bapake dhewe. Dak kaget. Wong sing ibune Joko Marcuet Joko Umbaran nek kaget neh wong Kedung. Wis reti marai teruslah aku. Niku Masya Allah badhe ngoten ora antuk-rantuk ibune ning Joko Umbaran tetep nafsu, tetep bersikukuh, tetep melu perang tanding karo Joko Marcuet. Tes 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 akibate Joko Umbaran kalah. Barengan kalah Ki Ageng Singgih mirsani putune gletak tenggene pun palagan. Eh cah gandeng Joko Umbaran, tangio cah gandeng, tangio tangi. Barengan tak sliramu nek pengen mateni Joko Marcuet syaratnya siji kampleng pilingane tes jupuk wesi kuningipun diwenehi keris sing paling kondang Joko Umbaran perang tanding karo Joko Marcuet. Tes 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 gledak Joko Marcuet kalah. Barengan kalah wis arep dipateni Dewi Kelonosa sase teko tel-tel-tel. Aja, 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 iku bapak am dewe Teletabis berpelukan. Cekak aos matur cah ganteng ngerteh nono Joko Marcuet sing arep mbok pateni itu adalah wong tuanem. Lho, barengan ngerti ngoten gereng koyok kebu rejaning jaman dijenakno Kebu Marcuet. Nek orang-orang duduk-duduknya sesok are duduk-duduknya are rutuk-rutuke sesok barengan Joko Marcuet Kebu Marcuet. Joko Marcuet ini ninggal mati, Joko Umbaran janjine Dewi Kencana Wungu diweni kadipaten sisih etan nenggone Jawa Timur ngedekno kerajaan naminipun Blambangan. Joko Umbaran dadi ratune kanthi gelar Hulu Bisma Minak. Ngono lho
kok malah Joko Tingkir anak kebu marcoet. Mulane si Irane Joko Tingkir ya mas karebet putra ki ageng kebu. Kok jadi marcoet? Kenongo hati Wijaya asmo Nalendra Ratu Pajangkeng Utomo, Ratu Pajangkeng Utomo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah. Jaipongan iki lho. Wis gathok. Heeh, songkoke abang dhewe are. Kukule pirang-pirang. Hei, lu wong lanang barang dagangan nek kukul blok kok iku apa? Ya Allah. Dingu. Kang nuwun sewu. Karangwono. Kampung kula Karangwono. Kursi lincak alus. Jenengan nek trimo pipi nem pengen alus. Moro nang Karangwono. Pribon. Lah. Deroni, lu anak ambaran dagangan rai cek iso kukul lho kok ini apa? Eh, wong lanang ngerti, Bro, wong tuwa lah alus. Lu cek nom tek ala ya Allah. Wis ireng-ireng kukule pira. Ya Allah, ora pantesan. Ini iki nek langit ibarat ya menduk. Ora kok ora bintang. Bintangnya udah kelip-kelip ya. Lah nek ireng ndak melendung, mendung. Oh, buah ini tak ngantemi kengko. Ono pengajian malah ora gathok. Eh? Wih, wong kene tak ngerti glowing. Ya Allah, ya Allah. Wes, sing terakhir. Wonten naminipun Malik Al-Dinar. Yai, emot. Malik, jenenge Malik Dinar niku, lho Malik iku cara ratu kan. Dinar iku maknane duit, ratune duit iku cara wong sugih apa ora? Sugih lho. Pikirane. Malik Dinar cara jenenge wae wis hebat. Malik ratune Dinar duit. Lho niku ana wong sing pengin maling nang omahe Malik Dinar. Luwung jeneng ngono iku dak sugera karo-karan. Barengan masuk nang omahe bledeng. Tenggene ruang tamu niku namung onten pelataran biasa. Terpal. Mlebu nang kamar anane Quran, tasbih, sajadah. Buka nang gone lemari namung Quran, tartib, tazkian kitab. Lu niku langsung dek malinge dek malah la ilaha illallah. Wong jeneng apike ngono dek. Ora badak danda. Maling langsung metu nang omah. Kepethuk sing duwe omah. Lho, Kang. Kemang arep maling sing duwe omah. Kemang arep nyolong, Kang. Arep ngomong wedi nek di cekel ora ngomong kenyangkan takane arep maling. Ngene lho, Kang. Seliramu nek pengin duit pirang-pirang, nek pengin harta nem pirang-pirang, tak doi carane. Lho, wong maling nang gone Malik Dinar rumangsane duwite berah bareng kepethuk nang omah anane Quran karo sajadah bloko. Cekak os ngene, sliramu nek pengin entuk duit akeh nang kene ana syaraté. Pripun iki? Siji, undu.
iso mundu saged mundu. Nomor kali nek wis bar mundu jenengan iso salat hajat saged iki. Tenan, tenan. Lu Malik nek yo pinter ngaji iki pripun? Maling pinter ngaji. Barengan salat hajat waca surat nok nggonipun yaiku wal asri. Lu Maling iku yo pinter maca surat wal asri barengan dibolan-baleni kaping 11 ambalan. Mayit maling wis kawayah jam 11 bengi niku. Kang leren Kang. Salate wis cukup. Aja yi, aku niku ayem matiku maca surat wal asri are yi. Lah terus karepem, kula tak tutupno nganti subuh lah yo yi yo. Salat. Barengan salat lan salat lan salat niku sampai subuh lu maling niku Masya Allah ora entuk duit malah entuk atine watawasaw bil sabr atine sabar barengan rejane jaman metu ke omah diangkat dadi waline Gusti Allah mlebu ape maling metu dadi wali kondang iku praktekno dak ra iso saged ya paling entuk duit receh engko. Eh wong kene ketok etek apik wong kene. Cara jenengan Mbak Yu, cara jenengan iki ana nang pirang-pirang. Oh, pirang-pirang. Cara jenengan antara cowok, antara laki-laki, antara wong lanang karo duit milih ndi dhisik? Kowe ku yo jujur aja ngono kok. Buangeten Mbak Yu kowe iku. Mbak Yu, antara wong lanang karo duit jenengan milih ndi dhisik? Duit dhisik. Nek kiai ini orang aku gak masalah. Nek kiai ini aku tak bantah. Jenengan milih duit dhisik. Lu duit dhisik, duit zaman dhisik gak payu. Orang payu. Jenengan tuku piyah-piyah nggo duit 5 rupiah to. Ono sing gelem. Nek nggo mantenan yo bener. Kiai ya mbok warai. Orang payu. Duit dhisik are. Milih wong lanang dhisik. Iki dak wong lanang zaman dhisik. Mbah Gong, PN wis kroyok lah. Mulih duit dhisik, mulane mikir barang. Wes sing terakhir ana naminipun wong niku paling kondiang, pinter, ngalim, hebat. Naminipun sapa lali aku? Engko sik ah, ngombe ape sik arek. Urung tak ombe panus ora niki wae. Tak selawatan terakhir sing kepenak. Selawatane Jawa apa Arab? Jawa lali aku Jawa sing Arab gak iso eh nuwun sewu mbak kula badhe nderek pir pinter wong kene jule nampa leres kene rasa ratiation iku piye angger muni are. Lho wis tutuk kene nek takok omahe Mas Pujo ndak ora gathuk wong ngene iki. Mbak Yu tek ngene iki apa? Napa leres rukun Islam ingkang 5. Mas Pujo iku. Kersane slamet Mbak Yu niku jare lakune menung. Pinter jenengan ya mbak wiwit donya akhirat boten kunci pinter jenengan sawa-sawa bloko tapi Allahumma salli wa sallim ala wa sallim ala sayyidina wa maulana Hadroh nek kondang mandek bareng songkoke abang.
apa ya? Barengan digebuk bantal pinter saiki. Bengi. Nuwun sewu, mbokku pujo. Nek ora ikhlas ngekeki wedang jahe rasa ngekeki wong. Kemelok are. Lho sing dik mang dik jeh panase ra karu-karuan niku ndak. Pripun Mbak Yu? Dibuak. Dibuka. Arep dibuka arep ora sing diwene aku nek geger lapo. Lho sing diwene no aku arep malah melu geger. Buang kok mbok-mbok. Ora atine mbiyen aku. Wes pokoke selosowe ora memet ngene iki. Ki mung pempes ora. Mbak. Nek ngaji mbiyen aku. Tolong aja wedakem kandel-kandel. Luntur. Ana wedak nek ketoke putih tek keneke ndel mlongir ngare. Engkang nomor siji maca sajadah ping pindhone nglakoni salat dene kaping telu ngelambahi poso. Ana cicik-cicike tak wantem kok. Sopo cicik-cicik mau? Ki baleni neh, baleni. Malah ana cicik-cicike barang. Wes manggone nang pojok. Angel kandhane. Ora gathuk, ora gathuk. Ora rasa kepringet. Ngono kan malah cicik-cicik. Ora gathuk. Wong iku mikir, nek jenengan iki nganti wengi sesuk karipan siji, nomor loro nuwun sewu mbok bojo, aku mboweki mangan napa ora? Kudu cerdas dik, kudu mangan. Iye, lah nek mengko segone dak atos. Pripun? Liwetan. Apa nek tak wanti? Lu ngaji desa dibantahi terus aku. Wong kene ora ana cara-cara kau. Eh mbak, nek kudu pipis metu kono rasa mbempet. Engkang nomor biji. Ora baleni. Maca sajad. Ping pindhone nglakoni salat. Nglakoni salat. Dene kaping telu ngelampahi poso. Suarane entek. Samsu ora metu are. Lampai poso ing wulan Ramadan ingkang nomor babahat ngejalake zakat ana warna-warnane zakat dene kaping limo niku munggah haji. Ora ana panganan pleng ana niki, Mang. Lu ana pengajian rehae. Alam boh. Iki sesuk nek nonton ketoprak unggahno ndekne ben hae-hae dhewe. Bangetan dulur kowe wedok ora gathok ora gathok. Kiai niku nom omongane krungu kabeh. Ngono kok pengajian rehae are. Niku kanggone tiang kang kuasa rukune Islam iku ana limo ayo ditindakno dene nindakake haji niku wajib kalam kuasa Allahumma salli wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kebanyakan hamba ib Kang Mas Roni Kang tak eling no Kang jenengan si Iran turi putih bagus citane Syekh Maloyo Sunan Kali Jogo turi putih suluku batu oke neng lisir wengi tek rambut nyanyek no padahal lisir wengi itu adalah ciptaanipun jeng Sunan Kali Jogo bersamaan dengan suluku-suluku batu karena kegiatan sing lingsir wengi dincak nenong campur sarinan dadekno rumangsane lingsir wengi iku nyanyian campur sari padahal iku adalah sejarah nalikane wong bengi wong wedok nek padha senenge karo wong lanang jur kulino dadi seneng iku apa bebojoan ning nek jur kulino dadi seneng karena makrifatullah dadi ngibadah kaya maling niku wae lho ning ora antuk nyekeli HP iya ono selawatan yang nyekeli HP. Rekamane mek ketok elik ketok ireng mrai nem blok kok. Ora gaduh ah. Ora ora bolo ora bolo. Iki lho. Oga. Ono hae-hae arep bolo. Lah aku nek mbok warai terus deh. Nuwun sewu. Ah ya Allah. Meringet ape ngombe malah tambah panase ra karo-karuan arek. Anten sejarah setunggal ngeten ana wong kakung kula sane Pak Agen Mas Mawan niku wae lho. Ana wong lanang wong wedok niku Masya Allah gaki garap sawah. Barengan garap sawah arep ditanduri. Jagung. Lah aku mbok warai dak moh. Mbok warai terus niku nek. Malah mun kiai ngono eh. Malah kiai ngono. Ngono-ngono lah ya. Lah iya dek, ora sak jiwit-jiwitan. Wong padha balunge dek jiwit-jiwitan terus iku apa? Nun saya Mbak Yu. Niku Masya Allah naminipun wong alim, ya wong ahli lucu, Abu Nawas. Ngerti Abu Nawas? Abu Nawas niku karo bojone lagi nong ladang, lagi nyangkul, barengan nyangkul, rajane Harun niku pengin merjaya supaya Abu Nawas iki dipateni. Duwe politik kemudian raja niki ngatur dumateng perjurit emas sekarung dilebokno nang omahe Abu Nawas. Emas pirang-pirang raja brana nang kerajaan dilebokno nang omahe Abu Nawas. Abu Nawas ora ngerti. Oh lagi macul nang Tegalan kumadaan ana perjurit marani Abu Nawas nganggo surat perintah penangkapanipun Abu Nawas. Abu Nawas ini ada surat penangkapan kanggomu. Apa salah saya? Ada tuduhan jenengan kerampok harta kekayaanipun kerajaan. Kapan? Ora rumangsa. Gledah omahku nek ana. Wah, gledah tenan. Dumadakan kepethuk emas. Nek wis ana barang buktine ora iso kelak. Saestu Abu Nawas punika seketika dipun gawa nang gone kerajaan di penjara. Menanti hukuman penjara keputusan bahwa Abu Nawas akan dihukum pancung mati. Gantung hukum gantung mawon. Akan dihukum gantung. Permintaan apa Abu Nawas terakhir? Saestu besok itu Abu Nawas arep digantung. Abu Nawas minta permintaan. Satu, aku jupuk no polpen tinta karo kertas. Ini kutok Abu Nawas. Wong arep mati ngoten. Seresan ditulis. Wahai istriku tercinta, tolong jangan sampai wasiat ini ketahuan orang-orang kerajaan. Sebenarnya wahai istriku, di ladang
yang kita cangkul itu ada emas yang sangat banyak. Apabila ini kerajaan tahu, maka akan diambil semua emas-emas ini. Saestu dibuntel, dirapikan, tulung perjurit, surat ini sampaikan kepada istri saya, wasiat saya kepada istri saya, jangan sampai surat ini dibaca oleh siapapun termasuk Raja Nem. Wih, lu perjuritnya langsung bingung, lu ono wasiat ya rantuk, rojone rantuk inget iki apa, diwoco biar Allah seketika iki sirahe jek kandel. Seketika budhe iku diwaca, wahai istriku, intini pun di ladang yang kita pacul itu ada emas pirang-pirang. Surat ini diwenehno raja. Barang diwenehno raja, apa yang terjadi? Seketika tentara kerajaan kabeh melayu nonggone. Ladang Abu Nawas ditinggal nonggone penjara. Barengan saanane, wahai tentara kerajaan, gowo pacul, gowo ganco, gowo alat-alat pertanian. Onten apa Tuhan Raja? Nong ladangnya Abu Nawas, ono masih birang-birang. Ayo mangkat, wah sak kerajaan, teko nonggone ladangnya Abu Nawas. Puaculi nganti roto, orang tok mas babar belas. Barengan rantok mas, Abu Nawas, wah iki kacau iki. Abu Nawas mempermainkan kita ini. Wah, Abu Nawas panggil, Abu Nawas. Dalam Tuan Raja, loh, kamu kok iso ngapusi kerajaan gimana? Ngapusi apa Tuan Raja? Kata kamu emas nonggone ladang pirang-pirang. Kata siapa Tuan? Kata nem, loh, kok iso nong suratem? Loh, surat itu untuk istri saya Tuan Raja, bukan untuk jenengan. Lainku, itu surat saya. Tuan Raja kan ingat, aku iku lagi arep macul, arep tak tanduri jagung gandum, lu kok malah mbok cekel. Matur nuwun Tuan Raja, wong aku nak penjara, Tegalku wis mbok paculno kabeh. Lihat iki lho. Abu Nawas itu, ilmu hikmah yang terjadi apa? Tulung wong aja gampang suudzon karo tanggane. Aja gampang elek-elek tanggane. Jenengan yasinan lho bendina, seminggu pisan, apik po elek? Apik. Grundili tanggane apa ora? Terus nah, wong wedok nek raine rondo oval. Lah. Wong wedok nek oval, lambine rondo kandel, kempong sithik, bedane rondo gedhe. Lah, cerewet ora karu-karuan. Rawan. Nek kaya wedok ngene iki lho, iki lho apik. Wedok nek face-nya itu bunder. Ngen pipine rondo kepu-kepu. Bibirnya tipis, hidungnya enggak terlalu pesek tapi biasa, itu adalah wanita idaman laki-laki. Oh hei ibu, saya itu mbak menunggu idaman laki-laki diseneni meneng ngalah neng blue boy pol ibu aja lu aja neng ngono are primbon cowok ngono are cocok arep pemora cocok ya bukan harta bukan benda ya mungkin ini ngono jenengan berarti gak iso nyanyi dangdut. Kais hanya dia yang ada di antara jantung. Lu Yusuf. Ala Wesper, cocok. Ayo kan, tutup terakhir. Tutup. Bukan harta, bukan rupa, bukan pula kehebatan. Iman dan takwamu sayang, mencintaimu aku tenang. Tutuk wis anger sangka abang yo ngene iki. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, sayangi aku karena Allah. Ini bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta, hanya Allah sama cinta. Hanya Allah sama cinta. Bukan hangi dan bukan
aku ingin menjadi surga dalam lembaran hidupmu. Aku jadikan aku iman, bimbing aku dalam kebenaran, bimbing aku dalam kebenaran. Cintai aku karena karena Allah, bukan langit, bumi, bukan bulan, matahari. Kau jadikan saksi cinta, hanya Allah Sang Maha Cinta. Allahumma ighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau jenengan doa sendiri boleh kama rabbayani shaghira. Alangkah baguse nek jenengan mimpin Allahumma ighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Umiknya, buatan kok kan buatan. Nek dewi kau Allahumma dini fiman. Nek dijamak Allahumma dina. Makanya pun nek kamarobayani tutupane shaghira. Neng nek kamarobayana tutupane shaghira. Alangkah bagus sih. Nek ibu-ibu pas jamak yasinan tahlilan Mbak Yunje nganggu sing niku kamarobayana shaghira. Nek nong tanggane dewi gak masalah. Salah bener kurang luwe. Nek ana ki ya aduh nek nek. Ya. Paham lho. Ya nek ra ndisen ya ra apa-apa lah. Wong grup selawat ra ndisen ya ra apa-apa kok. Angger nggo HP neh didani kok. Ana selawat HP dicabuk langsung ra iso muni. Teng gedung bacin wonten penyakit lato-lato mboten? Jujur wonten mboten? Wonten. Wis mari. Eh?
Lah aku mbungguh mantri tapi nek bodo ini. Budhe ben pengen mari nderekno sanad wong Jawa. Siji, nek sapine kena lato-lato nomor siji suntekno. Gosek gue, aku dong bar malam pon gue gue. Nomor siji suntekno. Sing nomor kali setiap bediang, wabane mahmoh ae mbono. Setiap bediangi wenehi lirang sing rondo akeh sithik. Lirang. Pripun? Larang yo karepem ana mikir sapi mati kan ngene. Wong kan larang sithik nek kan wong wedok kan ngene kan apa mgering ngono kan jane ngono. Wi lirang dinggo bediang niku ngilangno nyamuk. Perpindahan lato-lato niku saka nyamuk laler niku. Lek mbok bediang lirang gak laler ra ono. Nek ra percaya jajal Mbak Yun jenengan nang omah bediang yang nggo lirang. Lah iya, lah wong sapi plepek keneh kowe. Mboten ngilku ngilmune wong Jawa sing terakhir nok kene Pak D, ana sing bocah bler cah nom ora kene. Gak ono. Nek aku sing tak golek sing bler asline arek. Gak ono nggih. Padahal sak ngertos kula wonten ngono ku. Kula nek magri desa yai, akeh-akeh tak goleki bocah sing bler. Bocah bler. Tukang soni wong kene apa ngadoh ya? Oh iya ora bler nek ngono. Bler Kang. Yo dutem yo sukun ae arek. Sesuk nang kene terus ayo Kang ya. Ora balik lah ya. Nuwun sewu, pagri Pak D. Mlebune Kedung Bajen niku arah pundi? Upamane watese kanggone Tengkal siji nganggo beras napa? Kuning. Adzani birik-birik aja banter-banter. Lho kucing krungu malah. Adzani alon-alon. Bakdamatan waso surat naminipun Al-Ikhlas. Ngerti Al-Ikhlas? Piye? Hei, aku udah ngerti tembok warai ku. Wes ngerti. Kamu nanya. Lah aku udah bubarai ngono. Bos. Iki ra barbar iki kok. Al-Ikhlas ah Mbak Yu. Terusan sentuh beras kuning iku wausaken sallallahu ala Muhammad sebanyak umure sing magri. Bak dengeten tebarkan. Wates pinggir dalan coke komati. Upamane wates mriki, cok emang Kedung Bajen watese pundi? Ngono ku neh. Watese ngendi? Ngono ku neh. Aja ngilmune wong gatho loco. Lah nek dipagri kono dak demite lewat sawah iki. Ngono juga tekno ngono ku. Ngono wis tak pikir-pikiran nem ngono ku. Malah ana wong nang aneh-aneh nang omah are. Lho wong omah tak wek ayat kursi nang jendela. Nang lawang kok duit kok ya ilang. Lu tuyul metune ateke kok kenreng ateke. Ora ngono ku. Paham ya? Pagri desane dipagri. Pager rukyah seperti itu. Setiap ada bala iku ana pimpinan. Tikus bala. Ngono ku ya ana mandore. Nek cara wong talon Mbah kok Yai, wong talon tikus ceblok kanggone wit napa pune engko gempol tambak bundelan sih 5, sih 6 buntute niki lho bundelan. Ngono ku wis biasa. Makanipun selaku wong Kedung Bajen nek ana ngoten niku lho sing bler-bler niku kenapa kula cocok sing bler? Jalaran nek perintah bocah bler ora ngangklopi. Jae perintah balane Roni Songkoan, wani pira? Nek balane midi jenggot kopi iku malah ora cocok kula. Mulane setiap bohloku sing pokrol-pokrol, sing mendem-mendem, sing elek-elek, iku balaku. Lah balam sing apik-apik monggo, nek wong apik bakale elek, nek wong elek bakale. Ya milih endi kare kowe? Lah ya bingung aja dengan. Syukur nek bingung, aku pe mulih, lu malah nangis anak ing mbok jiwit kowe are. Monggo ya. Banyune sing beto banyu jam 12 pas. Sing beto banyu buka, mugi-mugi paringi barokah Allah Ta'ala. Wau sudah mahalul qiyam kita ndonga bareng-bareng bi syafaati rasul wa habadur rasul lirruhi para wali-wali wonten ing bumi Kedung Bajen ya Allah ila hadratin nabil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi syai'un lillahi lana
lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadrati ikhwanihim dalam ya al-mursalin wa awliya as-siyadah sallallahu sahabat tabi'in wal ulama wal musannifin mukhlisin wa jamil malikatul qarabin khususan Sayyidina Sultan al-Awliya Syekh Abdul Qadir Ajay Sultan al-Muhaqqiqin Syekh Abil Hasan Asyadili bin Abdullah bin Abdul Jabbar bin Tamim bin Hurmus bin Hatim bin Gusyam bin Yusuf bin Yusha bin Warad bin Baddal bin Ahmad bin Muhammad bin Isa bin Muhammad bin Hasan bin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhah wa hadrati Syekh Muhaiminan kunarto temanggung Syekh Abdul Jalil tulung agung ya Allah wa na khususan la hadrati ruhi wali-wali wonten ing bumi Pegunungan Kendeng ya Allah panjenenganipun Kyai Surawijaya ya Allah jeung Sunan Pojok Mloro Pangeran Benowo ya Allah wa hadratis Said Abdurrahman Gageng Tirto Said Abdurrahman Lumpanggerang ya Allah Al Habib Usman bin Yahya Al Habib Hasyim bin Usman bin Yahya Kuniran ya Allah Gageng Selo Gageng Tarub ya Allah Mbah Habibah Mbah Abdul Karim Wahid Zuhdi ya Allah Mbah Ivan Mbah Abdul Rafah Razi bin Abdurrahman ya Allah nah khususan la hadratir qaryah Karangwono Simbahnya Gageng Karangwono Tumbu Karang Sunan Gantung Angkatan Kidul Gageng Bono Ibrahim Binong Mbah Ismail Tawung Kyai Abdul Jalil Tawung Binong Seprapat Juwono Sunan Ngarang Juwono Azazani Jurudur Rahman Al-Kustur Romo Yai Muhsin Bululang Malang Simbah Kholin Bangalan Madura Gaya Syibah Syarki Ahmad Dahlan Ya Allah Na'uzan Al-Hadratir Ruhi Gaya Ahmad Nusim Kerakan Rembang Gaya Keng Panuan Gunem Rembang Syekh Maimun Zubair Rembang Ya Allah Keng Rang Simbah Stik Banger Mojo Mulyo Ya Keng Termo Ya Allah Buloh Keng Syekh Jangus Aditin Landoh Keng Zuhdi Manan Malangan Kain Badullah Maru Sekalian Bagus Zali Sekalian Raden Bagus Mu'min Sunan Perawatan Mbah Khalifah Perawat Al-Habib Ilmi bin Hasan Al-Habib Ja'far Al-Kaf Al-Habib Umar Bafakir Sukaraja Gus Munir Kudus Bais Ahmad Kudus Barwani Kudus Yasin Bareng Nahusun Awad Rahmi Habbalim Bar Al-Habib Ahmad Tayyum Barongga Gus Mok Kajian Bahumutu Makim Kajian Badullah Salam Gansan Mahuni Bal Khalifah Ngepung Rojo Habib Mudar Asyakaf Runting Pani Bah Muhammad Tuntai Merunting Pani Sunan Makdum Alun Rahmat Pelangitan Pati Bah Nursin Majularan Basudullah Hamsun Marto Kasmin Bin Bah Lasidin wa nakhusun jasadi fi hadil majlis fi ruhi Syekh Bajuri Sendang Senori ya Allah fi ruhi jasadi Kang Mas Bahak Nusim Kerakan Rembang Bayi Mustafa Bisri ya Allah fi ruhi jasadi Kang Mas Arif bin Barosid ya Allah fi ruhi jasadi Bapak Kepala Desa Dala Bumi Kedung Bacin ya Allah fi ruhi jasadi fi hadil majlis Derek Sepuh Kang Sal Pancari Pon Jackson Ham Mahdan Ranung Cahyo fi ruhi jasadi keluarga besaripun umi pujo telah garwa sakdunipun ya Allah fi hadhil majlis ya Allah fi dini fi dunya wa hadzal akhirah al fatihah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin salim radhiyallahu ta'ala anhu Muhammad rasulillah ya jami'in bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan na'imin hamdan ya fi ni'mah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik nakhusan fir ruhi jasadi dulur-dulur ingkang hadir wonten menika majelis ya Allah fir ruhi jasadi Nabi Allah Sulaiman alaihi salam Nabi Allah Khidir alaihi salam ya Allah Allahumma adfa' lana ghala wal bala wal waba wal fakhsha wal munkar wa suyuf al mukhtalifa wa sadaid al mihan wa dhahara min hawa ma bandan min baladina hadhihi ya Allah bumi kedung bacin todanan bluro ya Allah tengkal pucak wangi kabupaten pati ya Allah khasah wa min buldani muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma cecek jeneng cecek ya Allah angin kita sedeni pun sujud nyembah ibadah wonten ngarsa dalam panjenengan Allahumma cecek jeneng cecek ya Allah angin kita sedaya sujud nyembah keberkahan takzim tiang sepuh marasepuh Allahumma cecek jeneng cecek ya Allah nyambut damel angsal ridhani pun panjenengan ya Allah Gusti kanthi hormat Nabiullah Sulaiman Nabiullah Khidir toyo-toyo wonten ngajeng punika ya Allah asbabul nuzul nderekaken maulid Al Habib Abdillah Jeporo ya Allah engkang dipun lantunaken kula wau ya Allah maulid sip tundurur ya Allah keberkahan tasyarupaken dumateng keluarga tiang sepuh kalipun Mas Jackson ya Allah anggenipun nyambut damel pinaringana berkah ya Allah fi ruhi jasadi ya Allah benjang punika wonten ing dintenipun Kemis legi ya Allah taun Ahad pun ya Allah menawi jawah ampun deres-deres ya Allah menawi jawah ampun wonten angin ingkang ageng ya Allah jawah namung sak kedhapipun mawata sak netraipun panjenengan panjenengan ya Allah Allahumma berkah Allahumma barokah Allahumma sehat
Allahumma lancar, Allahumma sugih, sugih bondo dunyanipun, sugih ibadahipun. Ya Allah, dulur-dulur ingkang gadhah penyakit, khususipun maesanipun, khususipun lembunipun, khususipun piaraanipun, jenengan pinaringana sehat ya Allah, lumeber ingkang hadir wonten menika majelis. Allahumma hasil ya Allah, Allahumma ighfir li dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayana shighara. Qabul sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakah syafaat Rasulullah Habib Ja'far Al-Kahfi Sunan Pojok Bluro. Al-Fatihah. Fatihah ingkang terakhir kita tujuaken toya wonten ngajeng punika, mugi-mugi dadosaken manfaat. Qabul syafaat Rasul. Al-Fatihah. Mboten ingkang saged kula aturaken Mbak Yu, Ibu kabeh anak ingkang dipunjak alit, mugi dadosaken soleh, dulur-dulur anak ingkang pinter kabeh, sugih-sugih sedayanipun. Semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.